kuwi. Yo kok pas berdua. Wong kok game-gamean wae sih. Lah piye? Hobi kok Teko golek hobi liya, hobi kok nge-game wae. geger terus. Lah emang hobimu apa? Ngerti hobiku. Hobiku ya ganggu hobimu. Cek. Lu kalah raka kok di Ya wis, melu aku wae nek ono. merindi. Ngopi ya. Ngopi jetah Gundul kuwi. Ngopi ya ngopi. Ngopi bubuk ireng ditambah gula, diseweri banyu panas. reng raimu. Ngono kan gak jelas ke. Lah kowe goblok kowe. Wis ayo gas. Sayo. Tapi ngopi temenan lho ya. Aja ngeteh. Ya temenan ah. Ayo. Sik. Lah ceki. Ya wis digugah. Ayo. Aduh, dene iki. Gene. Ini iki. Bensin entek ta iki? Cek bensin bajal job buka. Loh, Walah, entek bensinnya piye ta? Mau kok rada tukokno. kualat kowe. Cah. Ra gugah iwil mau, Ya wis, Aduh. Iya. Nambah karo nek modalane suarane. Kowe iki do kakane no. Iso aku mau tinggal dhewe. Lah piye? Tiket mau iki wis tak gugah kok. Tapi iki sak gelem tangi. Pancen tangimu angel. Carane udah ya. Juk. Lah iso tangi piye wong gugahmu ora nggo swara. Wes aku dodok deh, rek lingge. Lu go ae. Iki jeneng tak pateni, Jo. Piye? Belen ya.